iki favorite Pak Putri. Iki wis tak gawe. Wonge polane mesti kosel, kosel. Dalam tuh. Sembako. Anak pora wong iki. Kita golek nanti iki, Dik. Dijo. RT teko RT. Ah!
ke wong kan tak dadai latar. Alhamdulillah, tak sepeda pisan. Dipen, eh, bukan nanti sepedaku ya, Dipen. Sepedaku. Sepedal aku lah nemu. Kok iso nemu lo nemu nanti? Sepeda itu emang gebetak nengkono, tak temu terusan. Nanti sepedamu nyoto-nyoto, di. Iki ngono sepeda iki mung tak uber digowo timus. Berarti iki rasakanku ora tarik timus. Pondi rasamu? Lek kae. Oh iya nek ngono. Eh, kudu laporan Pak De Bejote. Laporan masalah timus. Iya. Iya. Sepeda jekon sik. Sepeda tak gone. Iya tak njuk kok gunak. Rasamu ya. Ayo aku tak anteni kono. Yo. Iki timus iki sing gara-gara iki. Iki mau ngono, soalnya dilorot, nganune dikontal kantulne. Iki berarti timus ngawur te. Wis ayo lapor gone Pak. Wis ayo, Mbak. Ayo. Melok pesane ya. Ayo, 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 ayo. Seragam dinas. Peh, ngene iki malah kelingan Pak Putri. Ki mbiyen mesti kon gawe pas malam Jumat. Lah dong sing iki digawe pas malam Minggu. Ya. Nek sing iki favorite Pak Putri, ki wis tak gawe. Wonge polane mesti kosel-kosel. Alam duh. Jane enak apa kok rame-rame padha rene iki? Yo Pak Dik, mau bener nimo Pak Dik.
Rasane kebong sepedaku atik dijono. Anake jutaan. Wong sampe dhewe aku tak njaluk sepeda. Eh, ngomong iki siji-siji. Lah nek ngomong bareng koyo pasar sing rungokne iki lho bingung. Ngomong siji-siji gentenan. Ayo. Pen. Anakmu saiki negawat. Saiki lho luyur terus dalan. Udo gendeng kalo ngurat nyarit kalo rosokanku lo durat tarit lo mosok topen timu sih kaya ngono ya Pak De lah sampe gak ngadil teko Pak RT iki lo bener Pak De awakmu percaya gak pedahku lo digondol karo anakmu digowai gowenang ini dungan kebonan apa pedah larang Pak De mahal itu pedah antik ini tetep njaluk ijol aku. Mbah pira regane ra urus aku sing penting njaluk ijol. Gak trimo aku Pak De. Nek aku mau dicegatne dalan Pak De, soale dilorot, terus anune diontal antulne Pak De. Lho, sampai dikontal kantulne nduk. Iya Pak De, aku bareng mang yo apene diambung. Pak De, minggir. Pak De, anakmu lho ringkes iki kotang karo katokku iki piye jane? Dang opo ora? Lah katokmu mbok delendi Mbak Lastri, kok sampai digowo timus iki? Tak pepe Pak De. Kotang katokku go mlayu kabeh karo timus. Wah, lah nek ngono, berarti timus iki gendeng tenan iki. Wis Pak De, anakmu sak iki gendeng tenanan Pak De. Bukti wis anak Pak De, mbak wis lapor. Berarti aku tetep njaluk ijol ganti rugi Pak De. Kudu diganti sepedaku. Wis genah, Pak De. Wis. Masalah ganti rugi gampang. Engko tak ijoli, tapi aku saiki njaluk tulung ya wong. Golek no timus, engko nek petuk bocah gawon mule. Ya wis Pakde, tak golekane. Wis ayo rek, golek timus. Ayo wis ayo golek ya. Oh alah, mus. Ngawe lakon opo neh to kowe mus, kaya biyen kok panggah nyusah ne wong tuwek ae. Wis, umpama ora gedhi ngono tak lebok ne ngene wetenge mbok eneh. Wis. Wah. Teh lah ya to teh, timus kok sok ulu yo. Alah paling yang jaluk rabi timus uangnya golek aneh. Ayo terus disapa tak aku tak ngasih pulon-pulon benar. Jelas timus iki kuwalat karo aku. Apa? Kene ya kapusan 5 juta ek teh. Kapusan opo? Lah timus apa ndek buntut, Mbak? Ya duwe no. Lah kuwi sing ngarep lak buntut apan? Duduk buntut, Mbak, kuwi jenenge telaling. Heh, wis jogake ngomong. Ben, tekan ben. Lha kok aku tete? Ya kudune awakmu to sing tuweki. Wis saiki ngene Mbak Lastri nek ngono sing nyekel. Piye to te kok malah mau wedok mau kon nyekel? Lah biasane timus kuwi karo wong wedok mesti manut, Mbak. Kuwi lek pas waras, Mas. Iki pas gendeng e. Wah. Lah kok kowe bali, Pen? Lah arek nggo watu, Mbak. Alah, Pen bodak kowe gatut koto e mule sengkuni. Ilang gapite. Wes. Dah. Baru, wah. Sanjar, Mus.
sabar. Arek ganteng. Kena apa tuh jane kayak ngene. Masa patah hati sampe ngrewangi gendeng. Eh? Ilang satu tumbuh seribu. Sing tenang atine di ikhlasno. Ikhlasno. Lah ngono lho Le, pinter ganteng. He, ngawur ae kuwi no kode kodane ke Timus. Tenang. Tangane lurus. Lurus ngene lho, tarik nafas. Ayo, Mus. Kowe nek gak sadar dino iki gak waras, tak uyuhi cangkemmu. Tak uyuhi cangkemmu kowe. Hop. Aku iki ora gendeng asli, rek. Tenan. Aku iki cuma latihan gendeng. Sesuk aku arep melok casting main film. Oh, latihan gendeng.